Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ceritane arek anu, Bos. Arek jerukno kalen iki. Iki wis kene iki spare iki, Bos. Resik lahane nek garing traktor iki. Lo sarapan sih. Men, sarapan men. Sarapan. Yo, malah juru men. Halo, sarapan. Ben kuat lek jebut suket. Mosok wis klupuk-klupuk ora sangu kowe kok mah. Ha. Kowe limen ae wis ngising e wong e. Hei. Ya wis ngising. Isuh nang kene eneng to iki ning tandon iki. Ning tandon ki eneng iki. Itu insyaallah tonjone tanggal 10-an. Iki karek kono sing diresiki wis. Nek sing kene wis iku iki garing traktor. Nek garing kok yuk sarapan sih. Ben resik ben gak matono Iya. Papayu lek pas sampean kok. Terayu ben gak matono kok nek Ben gede-gede brambang. gede ya. Iya. Ben gede. Sarapan, guys. Sarapan. Dan sarapan wingi tak Mas Ipin kono. tak tukokno nggone anu wingi. Nggone balok. Oh, njaluk nek mie jarene. Tidak bakul kok nggone anu Mbah Mi. Sarapane kok nggone balok gandu, guys. Balok. Ben wareg ning kono. Ben wareg. Ya, kon iki nang ngeduk aku kakak. Iki yo 5.000-an ya. Mbuh nge pira nge? Tempene 3 lho. Iya kaya Wis go pecel Madiun kaya ngene iki delok iki. nek wong edok kaya turah iki. Wareken. Batu wae longkar iki. Engko gak wareg. Iki lah wareg. Engko gak wareg kok. Lah iya. Sarapan ke Mak Rimin ke sarapan para cek ke? Wong wis sarapan ka omah kok wis Sampe ngising. Lha iki wis ngising barang. Sayure akeh lho nek ngene kono. Iya ning kono. Engko cuklek. Ndi? Iki. Ya lu go ngisor galeng kono to. Iya, Mas. Galeng. Wis bar lek mung ngundhuh brabang. Urung. Urung. Wis urung ki lho. Ben kok gresek neh kok. Lah gone anu wis diundhuhi ngene pian. Urung. Urung. Dari satu aplak ya. Dari molar dari ini. Dari komat aku. Ora moler ke. Gambles. Wis delok. Wis tak delok. Cuma bakulku gak gelem. Ya kan kutunge ta. Yo ijik cuma endek-endek.
Wis tak omongin dadi jabut mumpung ijik godhonge ngono. Wah, kere potol kabeh ngono. Oke, malah anu Dol to. anu. Anu mbiyen pertumbuhannya wis gak normal. Dadine godhonge gak iso dulu. Udan ke pertonco paling udan ya. Gak iso dulu. Wis gak iso dulu angel perkembangan. Ngono guys. Ayo sarapan sik. Yuk. Aku ya harus sarapan aku. Didik ndengan tekok jane anak lahan brambang Pak. Lali apa arep. Eneng ngono. Lali apa. Pas tekok ndek kene lho Pak Bos. Ini apa? Didik lho tekok awake dhewe pas nang kampung Betneng ngono Pak. Sarapan sik, Bos. Dan ngene piyan to jadono. Nek ngono kan diproses dipretel. Oh, brambang, tahu brambang. Tekok anak brambang tuwek le. Gone piyan. Kok, tunggu kok. Ya gone piyan yo masuk yo pabrik. Luput. Heeh, pabrikan. Soalnya gak enak sing gede-gede gak enak. Dari kapan abang jadinya? Duh, Dari ini. Husin, dari Komar. Kok isi berang tanganmu? Kok geli semen teko kene ndingi foto balik lah men. Balik. Endi meneng gubuk ana piye? Heh? Oh, nggone ning kene kok. Apa wae mlebu rene? Enggak Bukan enak. bukan yang dua kan? Oh, sikile jembrot kok. Mungkin galdang kono kae. Neng gubuk kono lho, Penak. Yo. Heh? Mana? Wong nyambute ning kene kok buke kono. Piye to? Aku ya Mas. War jagongan ning kono. Heeh. Kene satro ning kono. Di sapro kan nang. Wong empuh gak nyemprot to? Ini kan di ruang teko. Andi jane namanya Dul. Yo iya to, jeneng mah. Tapi kok jerene arepene. Wah, di turun pakai itu tangi lagi. Ya, wonge saiki ning kono sore-sore turune. Gak Tangi pakai itu. koyo ning kene kan. Anu mendreng lah bakul brambang ning kuburan iki. Lah sampean bagian apa? Bunga. Eh? Bunga. Lah lah, piye to? Tangane. Ndreng, aku lo yatim, aku yatim. Esuk wae bagianmu ngono lah. Kuwi bukane yatim, iku sapa sing tuku? Aku ora tuku kok. Lan opo to tuku? Aku gresek. Nek sing brambang iki kan dijual. 1 kilone 25.000. Tapi wingko duwite kan dikekno anak yatim, ngono lho. Nek sing brambange gak dikekno anak yatim, duwite asile dikekno anak yatim. Ini brambang andik ya? Sing tuku sing jatuh ning mendreng iki sapa-sapa wi? Mbak Tina. Mbak Tia. Kok Bandita. Mas Dita ya. Ya wis ngono ya, Bos, update hari ini nanti Nah, sarapan. sambung-sambung lagi nanti kalau udah apa lahan selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.